Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Amin. Sugeng dalu Mas Klitik. Cih, sugeng dalu Mak Cangik Sugeng Riyadi nyuwun pangapunten sedaya kelepatan. Semanten ugi kula jajaranipun kanca-kanca seniman pelawak ugi mewakili sedayanipun. Nggih. Ngaturaken sugeng riyadin, mbok bilih wonten kladuke ngatur, wah semanten nderekke panjenengan nyuwun pangapunten, mugi-mugi saged lumuntur pangestu panjenengan dumateng kula kalian Kang Mas kula. Nggih. Nggih, nggih. Mula tembungipun menika minal aidin wal faizin. Leres. Sing tegese kita mendoakan semoga kita kembali suci bagaikan bayi lahir dan juga ke depan selalu diberi keberuntungan niku minal aidin wal faizin. Leres. Mula ingkang wonten mastani Fitri. Leres. Fitri menika fitrah, fitrah menika suci, Nggih. suci menika bersih. Nggih. Insyaallah dengan suasana kados mekaten sedaya dipun paringi kesucian hati, kebersihan hati. Amin. Nggih. Malah nuwun sewu sing jeneng halal bihalal niku lak budayane wong Jawa. Leres, gitu. leres. Teng Arab mriku mboten enten kangge srana awake dhewe nyambung silaturahim. Nggih. Jenengan karo putra-putrane dolan nggene Mase, nggene Mas Kluduk. Leres. Terus ngora ketang pira Mas Kluduk nyangoni putrane jenengan, terus jenengan nyangoni putrane Mas Kluduk. Ngoten niku. Nek kula niki ikhlas jenenge ponakan saya anake Mas kula dhewe. Leres. Nek bab sangon sinangon niku ampun wajibipun to Gus. Nggih. Lah nek niki mboten iso seimbang bales budi balik niku mboten saged. Sakniki jujur kemawon, putrane Mas jenengan Mas Kluduk niku putrane jenengan sangoni pinten? Kalih. Nggih. Niku 150-an. 150-an. Nggih. Cah loro berarti? 300. Heeh. Mestine kakange kan gak kalah. Gak kalah pripun, malah niki sing lecet tok. Kok iso lecet? Lah pripun mboten lecet cobi jenengan pirsani. Anake tak sangoni 150. Bocahe loro lanang wedok. Lah kok anak kula niku malah disangoni 100-an. Jajal. 100. 100 Mas. Mongko sing jenenge piyayi sepuh apa nek anak mbarep niku wakile wong tuwa. Dadi pengarep kudu dadi tulodo lho. Leresipun lak ngoten kedahipun. Lah nek mboten dicakke kok niki kok. Ampun ngoten Mas Kluduk. Paling mboten ya padha lah karo Mas Klitik 150 ngono. Syukur yen iso luwih. Wong nyatane angkringane jenengan ya laris. Nah, kula niku priyo luwih to, Bos? Piye? Anak kula sangoni pira? 150. Anak kula pinten? Kalih. Loro. Berarti nek jumlah 150 ping pindho pinten? 300. Lah kula nyangoni pinten? 100 no. Anakmu pira? 5. 100 ping 5 pira? 500. Aku lho riyo dingi tambah 200 ning kowe iki aku. Niki terus matematikane iki piye njajal? Ya matematikane jelas to. Ora jelas piye wong jelas aku 150 karo 100 kok akeh kowe iki lho. 150 anakku loro, 100 anakmu 5. Bosok aku iki. Ngono mulai sik golodong. Ya maklum to Mas, nek perhitungan bojone lak iki kepala bank mekar to iki. Wah iya. Dadi nek perhitungan nggih ngeten niku. Nggih. Ning ngeten lho Mas. Ngeten apa? Sing gregete Mas Cahyo ku yo. Lah nyapa? Batenku aku rono. Terus Neng meja Jawa pake. Apa jenenge? ya cawisan. Komplit to? Komplit napa isine putih tok. Prentil-prentil. Sanghe kuwi. Sanghe apa bang tak pangan kapur barus. Kae lho kongguane kaya nek 5 kae lho komplonge. Kongguan apa? Tak buka rengginang lho. Sing sitoke Sampeyan ki jane arep kaya ngopo? Apa to sing duber, apa sing digoleki? Nah, riyaya kuwi lak mulane sawal ming krana pura ngapura. nglebur dosa Nah. ran ing ngapuran. nyapa ngakuran didosa karo Mas Cahyo njaluk pangapura lho. Kabeh kuwi sing Malah sing didosai Mas Cahyo. Lah ngopo? Mantanku direbut tok. Lho. Sik iki tekan ndi bocah iki. Iki live streaming lho dipirsani karo Pak Wali lan jajarane. Pangapunten. Bene. Seharusnya kamu itu naik panggung sudah ada persiapan misi visinya Bapak Wali Kota Madiun itu apa yang harus kamu sampaikan. Ora kok terus membuka privasinya Mas Cahyo. Tapi setelah bertemu dengan Mas Cahyo yang mempertemukan adalah Bapak Wali Kota. Ya. Iki akhirnya aku timbul kenangan-kenangan yang lama. Wah, kekenangan apa lagi? Sing didosa sini Mas Cahyo karo aku. Dosaku apa? Dosaku ki lho. Piyayine iki ra tau gepok singgol jiwit. Aku yakin ora medit. Ora tau nglarani liyane. Lah iya, Tapi kan seharusnya paham. Biyen ki Kes iki biyen karo aku lagi gandeng diroyok kuwi.
Wah, lah nek iki aku ora ngerti urusanmu nek iki aku. Aku nek perkara kuwi lak urusanmu karo Mas Cahyo, urusanmu karo Yukesi. Kowe ora ero seksine Kojo, mbiyen ning Kojo kuwi mbiyen aku. Kojo ngendi matane rono lho. Pedaku tak parkir ning kono saku rono. Kojo kono. Lah ya pedak rono ki ngopo? Aku ning Ramayana sik terus sakit rono ngono. Kowe ki ra roh lho. Sik, iki sasi Sawal lho, Mas. Wong kabeh ngibarati angka ki 00 kabeh. Sampeyan aja menyebar fitnah. Fitnah lebih kejam daripada pembunuhan. Kok iso sampean gandeng karo Kesi iki ketemu pirang perkara. Nadyan to aku ngerti utawa ora, kan ya iso mikir, iso nalar. Kok Kesi kok gelem karo sing jenenge Desel kan ora mungkin. Mas, jenengan dereng pirsa. Sawise gandeng karo Diesel aku wis dipegat. Saiki mu gandeng karo Genset. Ya mending enek perdamai aku kok. Wong niku aja ndelok perkara rupa kula elek. Ana paribasan wong tuwa ki wingko katon kencana, kencana katon wingko. Elek kaya ngapa yen tresna diarani ayu, elek kaya ngapa yen tresna diarani ganteng, Mas. Ya nek ya kudu ditenalar to, dipikir rasione lak kudu mlaku. Nuwun sewu ora kok pamer. Aku rabi karo Bu Kesi, sing jawab dudu aku, sing lenggah. Serasi napa mboten, Pak? Serasi. Serasi napa mboten? Lah yen karo kowe nuwun sewu, sinden Kesi iki kondang mosok rabi karo gemuk. Sing muni serasi iki mesti mbok wis 20.000-an iki mesti. Kok iso lho? Ya ngene lho, secara ilmu kecerdasan intelijensinya dalang karo dagelan lak wis beda. Pedhot mas aku. Lho, asine kok pedhot piye? Iki papan panggonane iki ora nggon kanggo untuk menguak sebuah aib pribadi lho. Ndak menguap tapi dia adu ndak masalah aku. Loh. Diadu lah ini paling tidak punya predikat lho. Dosen lho paling ora. Dosen bangga gitu. Loh. Piye ta iki? Bayarane ki lho pira? Wah, astagfirullahaladzim, masyaallah. Mas Cahyo ki leh ngudi ngilmu ki direwangi saka ramane Mbaji Sukron Suwanda nganti tekan nitis nggon putrane piapik trae apik dalang kondang dadi ulama terus nitis nggon putrane ya dalang kondang iso jiarke Jawa. Lah sampean kuwi Bapakku yo dagelan kok. lho. Ya kondang. Kondang siswa budaya bos-bos iki yo. Nyatane saikmu yo bar ketoprake. Lah ketoprak bare mbok pamerke iki. Ya bangga lho. Mergo ada permulaan pasti ada akhiran. Oh, ada awalan pasti ada akhiran. Kok iso permulaan iki opo iki? Awalan. Ngono. Iki bahasa pinter lho iki. Lah wong kowe iki. Sik yen pancen jenengane piyai cerdas, saiki Mas klitik dhisik. Iki lak dalam rangka tasakuran purna tugas nggih pepunden kula Bapak Maidi nggih to kalian Ibu Indaraya. Kira-kira pesan sampean untuk warga masyarakat Kota Madiun piye? Paling pesanmu mek muga-muga BPJS jalan. Sing ngono tak pesanmu iki. Ayo sorry no, pelawak itu harus milenial. Kekinian harus update, gitu Gus. Ojo nyawang eksternalnya, tapi internalnya di dalam infrastruktur kepemerintahan ini kepiye? Apa? Infrastruktur. Ora plak. Aku lek kowe ngomong intelektual guyu mesti. Ya tak ngati-ngati sing lenggah ki. Apa? Ilmuwan nih. Masalah apa? Ini paling tidak pangapunten. Ayo di dalamnya internya. Ayo masalah pembangunan mau masalah infrastruktur. Struktur. Lah nggih wong jenengan yo saged lho kok iso. Pangapunten Gus. Piye? Dalu niki keng napa beliau Bapak Maidi pados dina kok dinane apik. Lah Minggu Kliwon. Minggu Kliwon. Minggu kuwi 5 Kliwon 8. 5 karo 8 yen dijumlah pinten? Sing artine kowe teko aku iki. Ya tak jawabe 13. 13 angkane 1 karo 3. Kuwi gambare gajah. Lali cengelmu kuwi. Wong kok angger ganggu kancane leh kerja ae. Infrastruktur lak juatas lan lambemu iso deren sik. Infrastruktur. Apa nih Pak Maidi? Pangapunten Gus. Nggih. Minggu kuwi 5 Kliwon 8
Jumlahe 13. Angkane 1 karo 3 yen digabung jumlahe 4. Papat nika sampun pas mungguing Bapak Wali Kota Bapak Haji Maidi. 4 kiblat, 4 penjuru di antara selatan, utara, timur dan barat. Insya Allah beliau memimpin tidak ada selalu bancinde banciladan, semua dibuat sama rata. Wah, tepuk tangan. Lho ngene iki. Kebijakannya sama. Intelek iki ngene Oh, iki. itu menurut infrastruktur yo. Kudu ngono kuwi. Kowe ora ngerti kok masalahe kok. Nggih to, Gus? Leres Nah, pancen mulot mekaten. minggu kliwon temune tanggale 28. Angkane Angkane 8 karo 2. Kuwi 2 karo 8, 28 iki gambare pitik. Rupane kaya kasbon yo ngene iki. Wis 2 karo 8. Jumlahe 10. 10 kuwi angkane 1 karo 0. Kuwi yen dicilikke angkane 1. Insyaallah 1 kuwi wis nggambarake utawa sudah menunjukkan satu-satunya pemimpin yang selalu amanah, pemimpin yang selalu bijak, Bapak Maidi yang selalu sukses membawa Kota Madiun. saya saja pembangunane alias infrastruktur. Pengen kudu dianu. Jomonge kowe ngono. Pangapunten nek kula lak jelas Jawa ta sing kula racik Jawa. Nggih. Nadyan otakate nyatane gathuk tenan. Gathuk, Bos. Ngoten lho. Iki rene Mas Mui. Ayo. Iki Jawa lho. Jawa iki kudu njawani. Agemamu ya Jawa. Iki Aja gawe kata-kataku lho ya. Golek kata-kata liya jajal. kata-katamu iki kurang Jawa. Lho kepiye? Kok iso kurang Jawa iki wis cetha wela-wela lho. Sapa kae teko kae? Lho, kok sapa teko ora sak ngurusi kae lho. Kok Karang ngurusi ngemak kowe iki ambulan lho. barang kok Mas iso. gumun aku mek sewengi ambulan 4 liwat gampangan loro lho nyapa aku ya. Ngono. Mas Cahyo. Dalem. Oh halus bocah iki halus. Wong Jawa. Iya ya, gawane gawan kraton ngeten iki. Halus. Iya ngawur. Aku sik terah saka Ngayogyakarta. Lho lho. Putra kraton. RM ngono Mas. Wah, Wah, Raden Mas, elok. Rosokan menungso. Oh tak kira Raden Mas. Asem ra. Sesuai dengan inspirasi. Alah nggonku. Kok iso mbok nggih kok iso. Yang sik ya yang ya. Yang sapa? Yang kesi ya. Rupamu kaya ril nu kok iso dadak. Kok dadak gayuh lintang arepe nyedaki UKSI. Ril menika. Wong Jawa aja sampe ninggalke Jawane Nah. iki. Wong Jawa aja sampe jahat. Wong Jawa aja sampe Jahil, bener. Mergo wong Jawa kudu eling lan kudu njawani. Awake dhewe lek gelem sinau babagan Jawa. Aja nganti ninggake. Ora sampe melu-melu iki urusanku iki. Kowe lancang ngetik kowe. Ayo Yen karmu yo urusan ngewangi. Jawa Lho, awake dhewe kudu ngerti ilmune wong Jawa ki kaya ngapa. Kuwi lho. Insyaallah awake dhewe ora bakal urip sengsara, urip ning tanah Jawa besok nganti saiki lan besok nganti ade sowan marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lho. Mergo miturut bungku Ora usah Jawa. melu-melu iki. Kula ngomong Jawa niku lak diwalik waja iki. Waja ki untu. Heeh. Untu ki nggo mamah. Untu ki manggone ning lambe. Samu barang sing dileboni ning lambe kuwi dienggo panguripan awake dhewe urip. Untu ki ya media dienggo ngomong ning jerone lambe, dadi ngomong sing becik dienggo srawung karo tangga teparone. Contone Pak Maidi tetap komunikasi terhadap masyarakat. Insyaallah apa yang menjadi komunikasi terhadap masyarakat, kekurangan masyarakat insyaallah akan terrealisasi. Alhamdulillah. Ora nutut kowe. Luwes-luwes awakmu. Ngene ora nutut kowe. Iki utekku ki encer lho. Kok tenan. Saking encere ndek ndeledek ke kuping aku. Rambok dilat dhewe. Oh, Wong Jawa. Jawa. Dan saya nggih Pak Maidi nggih. Jawa ya Jawi. Miturut Jawi, Pak. Jawi. Kalem-kalem ya, Pak. kono ki ngubrek model. Miturut penganggih kula, ngombe napa sampean iki? Kowe urusanmu dhewe-dhewe kowe. Lah kene cak mangan kono surupat-suruput ki ya. Ramu-ramu tidak gelan. Menurut Pak Maidi, Iki. asma kinarya jaba. nah, Kuwi kan mbok arteke aja nggak arteke asmane lho. Ora iki wong Jawa. Hmm. Ten nggih bapak nggih. Bapake, bapak iki. nggih. Pak Maidi, ma ki saka tembung wong Jawa ki mo. Oh, mbok jiko aksara Jawa. Ya wong Jawa ki ngene iki. Ana caraka. Ana caraka. Apik ya ya. Pak Maidi ma ki mo
Iki hanya penggenap di do. Oh. Mo ki temune pira? Hana caraka data sawala padha jayanya mo 16. 16. Di do. Di iki dadi do. Do. Do kuwi hana caraka do. 6. 16 karo 6 jumlahe pira? 16 karo 6 22. 22 angkane pira? Loro karo loro. Yen dijumlah 4. yen digoleki wong Jawa kuwi temune jodoh, rejeki, pati, jodoh. Lho. Dadi ora ana liya jodone warga masyarakat Kota Madiun ki besok ya tetep Pak Maidi. Lho. Elok men iki nyolong pethek lho iki. Tenan. Tenan rangger dagelan lho iso ngene iki. Nek wingi-wingi sing ditambahi kula, kingko ketoke kok awakmu iku. Wingi-wingi langsung kula kok rekening karo Pak Maidi. Nggih, nek iki ketok iki, Mas. Sepurane aku ki dagelan yang tidak materialistis. Dan dagelan yang tidak berharap apa yang tidak seharusnya saya terima. Jos ya iki sing apik. Tapi yang diwehi ora masalah. Aku yang Ya padha. Ulek kae ora. Ya bleset kuwi. Gitu, Pak. Apik lho, Mas. Nggih. Kotak-kotoke apik iki. temune 22, temune loro karo loro yang dijumlah 4, temune jodoh, rezeki, pati, jodoh. Insya Allah Pak Maidi tetap jadi jodoh warga masyarakat Madiun, membangun kota Madiun akan lebih maju, tidak akan lebih, insya Allah akan lebih 363 penghargaan. Besok 5 tahun yang akan datang akan meraih 764 penghargaan. Alhamdulillah. Hebat ki hebat. Iki lah di live streaming. Tegese video iki lah akan terdata menjadi bertahun-tahun sampai 5 tahun yang akan datang. Oke, Pak. Sampean mau piro jarene? 764. Soalnya 5 tahun yang akan datang lek nganti 754 piye kira-kira tanggung jawabmu? Aku jadi tanggap. Tenan. Nganti tenan ora kelakon tenan. Ora tanggap ora patek enak. Loh, gak loro ati sama. Ora. Sama Pak wis kelet banget. Tidak. Ora wedi kelangan rezeki? Ora masalah, Pak. Liyane oke kok, Pak. Waduh. Ini pertanggungjawaban loh Pak Iki. Oh iya. Kata-kata saya itu adalah saya pertanggungjawabkan Pak. Loh. Dalangnya siapa sini? Mas Cahyo. Lah Ya ora penak atiku pisan. Siapa sini? Nyapa lho Pak Maidi? Dalangnya siapa sini? Cahyo Kuntadi. Siapa? Mas Cahyo. Berarti meripatmu kurang awas. Loh, piye ta ki? Ki Adit ki. Loh, iya nek iki lak gayore Mas sing lenggah ngasta lak Mas Cahyo. Mas Cahyo. Cahyo, ayo Otak disamakan. Cahyo ki cah ki saka tembung co. Iya, Ana co telu. Iya. Yone temune pira? Ana Caraka Data Sawala padha jaya. Ya. Ya ki itu meneh. Kok Ora data sawala padha jaya. Ya ki 9. 14. 14 karo 3 17. 17 angkane Ayo siji karo 7. siji karo 7 yen dijumlah 8. digoleki jodoh rezeki pati jodoh rezeki pati jodoh rezeki. Wah kok iya apik Oh, teman. Insyaallah Mas Cahyo sakwise main ana ing balai kota kene iki akeh rezekine ning dindinggon ora bakal nglewatne siji lan liyane. Alhamdulillah. Ya ampun, mbok yo matur Pake nyalonke mudin wilayah ndi ngono. Nyalone mudin ndasmu ya aku ndek nyalone juru kunci mayite demo kok. Ayo kuwi apik ngono. Cahyo oh iya temu ya. Iki otak gatel wong Jawa lho Mas. Ngono lho. Jenengku sapa? Iki sing mari larang iki. Lho nggih Mas, sinau Mas niki. Sik ana dalang ya mesti ana dagelan. Dagelan. Kluthuk klitik. Kluthuk. Heeh. Klitik. Klitik Iki kok karo to. Heeh. Ana cara ko 5 karo to. 7. 7 berarti 5 karo 7 12 angkane siji karo loro. Yen dijumlah 3. tak goleki jodoh rezeki pati. Mudian. Ruang ngono ra mangkat. Aku ra ngono ra ngejak kowe aku. Lah kowe ape ngejak sapa sing iso mbok apusi aku tok. Ora aku ki yo karepku yo ben ngewangi-wangi ngono. Temune apa iki? Jodoh rezeki pati. Hati-hati kowe. Dadi tindak tandukmu kudu ngati-ngati. Mergo temumu ki pati. Ha ning jenengku lak meh padha karo sampean. Iya. Lah nek klitik ko karo to. Kluthuk ya padha. Ko Ko karo to. Ko ki 5, to ki 7. Dijumlah 12. Angkane siji karo loro. Yen dijumlah 3. Rungokno kupingmu. Pati jodoh rezeki. Temu rezeki.
Dadi aku karo Mas Cahyo iki temu rezeki nyambut gawe. Balenono iki. Kowe iki sing enom ya kupingmu bosok kowe iki. Ukaramu tak rungokke bleset. Pinter Mas wong iki. Cahyo, co karo yo. Iya ngono iya lho. iya. Lah iya. Temune mau rezeki. Rezeki. Lah saiki klitik karo kluthuk. Lah iya kowe kupingmu bosok ya. Klitik kuwi lak ko. Tik kuwi to. 5 karo 7. 7 Rolas. sik ora trimo ngengkel. Angkane 1 karo 2 Loro. yang dijumplah. 3. Hitungan jajan. Jodoh rezeki pati. Lho lah iya pati. Kopokane jane iki. Kae. 3. Sampean. Jumlahe 12 padha, Pak. Jajan. Pati jodoh rezeki. Oh alah. Ngono lho. Lah iki patine didhisikne apa? Oh, ora apa-apa. Ojo kalah. Sik. Berarti aku mau piye? Pati. Jodoh rezeki Pati. Berarti patine keri. Keri. Lah iki piye? Pati rezeki jodoh. Oh, berarti kowe arep mati dhisik ya ora apa-apa. Wah. Sepurane. Nyapa? Aku rasa mati. Lah kepiye? KTP ku seumur hidup. Waduh. Sik entuk to. Bisa entuk. Aku nunut siji entuk. Apa? Sukesi bojoku. Biasa tak kowe. Kesi ko karo so wis. Ko karo so. So. Ana cara ko. 5. 5. So ana cara ko data so. 8. 13 karo 8. Jumlah 13 karo 8 selikur. Iya. Selikur angkane Duk. 2 karo 1. Lek Bukesi apik, aku katut apik. Lah nggih ngoten lho. Ayo. Bojo iki 15 karo 8. Duk, lek nganti Bukesi elek, aku katut elek. Ya. Mongko aku mau apik to? Nggih, Mas. Tiba rezeki. Sampeyan tiba rezeki. Ayo. Iki tak golekne sampean karo aku ya jajal ngene. 15 karo 8 Ayo, jumlahe jumlahe 23. Awake dhewe kan mitra kerja to, Mau. Iya. Aku tanggapanku ya tanggapan. Nah, nggih. Aku sepi ku ya sepi. Nggih, Aku nggih. laris kowe laris. Nggih, ngoten. Kompak. Nggih, anu ngene. 15 karo 8 jumlah 23. Lah muga-muga awake dhewe iso laris ning Medion, Ponorogo, Tulungagung ngono kuwi. anu sampean diluk rono diluk ning Ramayana dulu aku tak ngomong. Niki lho ben jare Koso. Sukesi sahana caraka data sa 8 karo 8 ya eling 8 ya. 8. Sukeka ana caraka 5 8 karo 5 13 karo soneh 8. Berarti 13 karo 8 selikur. Selikur angkane 2 karo 1. 1 dijumlah 3. Berarti lek karo aku tak golekane pati rezeki jodoh berarti aku karo aku jodoh berarti. Ketemu jodohku aku dadi aku ketemu jodoh dikasih. Ya ngene iki lho. Sing Indonesia ra mari maju ki nek keterak contong sing ngene iki lho. Apa teman mbok wolak-walik ya padha ae kok iso. Ora diwolak-walik ngene temu aku ya bosok dhewe ya jeleput kok. Mangsane. Mas Cahyo. Dalem. Mula bingah sakjroning manah wondene Bapak Lenggah jajaran sedayanipun wonten Pak. kepemerintahan Lenggah. Leres. Menika mujudaken duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, Nggih. tidak membeda-bedakan kuwi derajat lan pangkat. Inilah yang dinamakan masyarakat yang dekat dengan pejabat, pejabat yang selalu manfaat untuk masyarakat. Ini. Amin ya rabbal alamin. Mulane kula ndamel seragam beda, Pak. Nggih. Ini adalah syukuran beliau yang terhormat Bapak Haji Maidi ngasto ning Medion. Niki mbiyen sing digawe niki zaman Bapak riyen pelantikan Lenggah. pelantikan Panjenengan sing riyen. ngasto jenengan to. Nggih. Nika. Lah niki syukuran Bapak Purna jabatan. Kula niki pembukaan riyen, Nggih. Bapak Lenggah menjabat. Niki Nah ini setelah ini Nggih. Niki. pas purnanipun Bapak. Asline niki ya alibi mergo aku ora nggo seragam ndek mawon. Aku batin lho biasa niki kompak serasi kaya beda ora. Berbeda-beda tetap satu jua, Nah, Pak. berbineka tunggal ika, Pak. Maju tak gentar. Membela yang bayar. Menika salah satu Membela yang benar. Alah tangga kuwi milih lurah ora dibayar ya kalah nganti kira. Lalu ranggonmu ki yo bahaya kok iso. Bahaya apa lek lingkunganku ya aman. Ya rada ngenes lah kemarin, Pak. Lah kenapa? Ya pilkada, pilpres lah, pilpres. Nggih. Kemarin tuh pilpres kemarin tuh kadang-kadang kita sepure bakal liwat lagi sepure. Pilpres sih kadang-kadang kita sebagai warga masyarakat Indonesia itu bangga karena ini adalah pesta demokrasi. Leres. Tapi kadang-kadang saya itu memandang dari sudut pandang saya di kampung saya, Pak Cahyo. Nggih. Niku rada ngeri, Pak ngen kula. Loh. Ini masyarakat tuh majemuk loh. Iya majemuk. Kadang-kadang kan masyarakat itu tidak terima dengan apa yang menjadi
berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Kadang-kadang orang duwe kuwi, kadang-kadang prinsip yang selalu diutamakan. Oke. Contonan kaya Medion iki lho. Saya yo. Sapa wae sing menang ora umuk, sing kalah ora ngamuk. Lah niki. Medion ini menjadi tolak ukur, Pak. Tapi nggen kula niku lho dalam skup RT niku sudah bahaya, Pak. Bahayane Yo pilpres dek ini. piye? Nggen Saiki kula- wis tentrem porong. sampun iki. Wah, alhamdulillah. Yes kemarin waktu pilpres niku, Pak. Niku nggih kula niku kadang-kadang duwe undang-undang dhewe, Pak. Niku wong wedok niku metu bengi jam 09.00 niku maksimal. Wong lanang metu bengi jam 12 bengi ngoten niku nggih. Niku jam 12 bengi niku metu nguyuh dicekel, Pak. Niku sampai menjadi aduh, kula dilema dalam hidup bermasyarakat niku. Jam malam ngono to? Jam Ayo wedi nek memprovokasi karepe Oh, ngono kuwi iya. lho, karepe kuwi. Ini lah kabeh wis netral to. Ya ora. Kuwi jenenge RT-mu kuwi ora anu kondusif. Lho, ora kondusif kita, Gus. Nggih. Wong nyatane sampai sakmono wae lho. Ngenteki jam wae kena sanksi kok. Leres. Nah, Ngono dadi kuwi. nek awake dhewe iso nata, Iya. ora kok sekupe RT. Ning kabeh kuwi yen ditata kanthi guyub rukun, insyaallah kabeh iso tata. Bener kaya ngono kuwi. Dadi nganti enek jam malam kuwi wong wedok mau piye? Ayo wong itu jam 09.00 bengi metu maksimal, Pak. Wong lanang nu metu bengi jam 12 bengi nu nguyuhno dicekel gitu. Kula niku ngoten niku tadi. Oh, dicekel karo keamanan, hansi polisi. Mboten, maksudnya lek ora cekel ya mubat mabit ngiwonengan ngono. Pak kobong, Pak ngaliyo, Pak. Mboten iki kewan biasa. Kewan. Kono dhewe. Oh iya, berarti kewan ki ko karo wong. Doroko data sawa. Berarti temune songo. Songo iki judul rezeki pati, judul rezeki pati, judul rezeki pati. Kewane mati. Pak. Loh. Iki bengi kok sektimen to kowe, Duk. Sik iki kula selani riyen, Nggih, Pak. Wonten pamundhut iki sing selalu mengirim layang untuk pagelaran Nggih. wayang di Antero Madiun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mbah No Kulit Untara Nadi Magetan. Gending Lintang Asmara sambung wanci dalu kalian Sesih Deman. Siap. Kagem Ki Cahya lan ugi Bapa Maidi. Nggih, Pak. Pak Wali, selamat sukses purna tugas lanjutkan untuk periode kedua saking Pak Saipul ugi. Nggih. Sik tak selani mengko, Cak. Nggih. Saenipun ngoten. Cublak suweng. Winong Nawangsih men gabung karo Mas Klidik duduk. Oke. Ya. Berpacu dalam melodi. Berpacu dalam medo. Cuplek suweng ngene keweten mambuke tutuk kudel wani wani lare sapa guyu dele akese cipok dele ngopo cipok dele ngopo Cuplek suweng ngene keweten mambuke tutuk kudel wani lare sapa guyu dele akese cipok dele ngopo cipok dele ngopo cipok dele ngopo Makasih. Sik salaman sik nunong karo Mas Klidik. Iki kan sik sawal. Ayo mumpung nggih. ketemu sampean kan kerep nggojloki, kerep guyon. Naizul Faidin nggih Om Klidik. Sing dileleng jenengku ta sinar. Ya sepira kaluputaku nalika ning panggung sing tak sengaja lan ora. Muga-muga sampean iso ngiklaske sak kabehe. Awake dhewe tinampa padha apike ya, Nduk. Nggih, kula semanten ugi nggih, Mas. Iya. Anu, Nduk. Om Kluduk Dalem. minal aidin wal faidin. Ya, sepira gedine ndeke ume muga-muga. Sik. Sepira gedene luputku. Lah nggih sepira gedine luputku muga-muga Dik Winang iso ngoyo pangapura ya, Nduk. Nggih, kula semanten ugi nggih, Anu Om. lagi pilek to. Nggih. Pelu ta iki ya. Nggih. Aduh, sik. Tambane apa biasane? Sik. Aku Nek nika selalu sedia payung sebelum hujan kok, Gus. Cocok. Nggih. Ngono kuwi. Napa niku? Mangap, Nduk, mangap. Napa? Mangapa manut to ommu? Ah, dilek.
dilek Nduk. Kok gak gawe banyu kena dilek apa kuwi? Pines gitu to. Pines wae kesidene mangsane. Dan ini menjadi rekor muri, Pak. Saya bangga pada malam hari ini sakit kepanggih dari jajaran pemerintahan Kota Madiun, Pak Maidi dan juga Ibu Wawali dan juga seluruh Pak Sekda dan sedayanipun. Bapak Ketua DPRD. Ketua DPRD ini menjadi rekor muri bahwasanya iki ora mung ndelok wayang tok. Iki wis dicepaki karo panitia, insyaallah engko bar wayangan wis diwehi hadiah. Mbok menawa nomor cocok iso digo mulih. Ini ada 3 hadiah. Pertama, kedua, dan ketiga. Tali asih dari Bapak Maidi. Pak Maidi? Dorpras ngono apa piye? Lho aku mau kok ora enak surate to, Mas? Awakmu iki nenek hadiahe. Sampeyan mau dandan aku langsung ketemu panitia iki mau. Lho lah apa wae telu iki? Hadiah pertama TV 65 in. Hadiah kedua rombong angkringan dan hadiah ketiga tandon kemo. Dadi insyaallah iku iso mulih iki sepak iki kok. Ayo iki lho Mas, iki lho spesiale dagelan iki nek mantan maling ya ngene iki. Pripate iso langsung cek ngono. Mergo tandon iki saka tembung to karo do. Towonya tenan kowe kok iso balik rono meneh. Anu menika dipun fungsikaken nggih Gus. Iya, difungsikan. Napa? Om. Saya ayu to sampean Nduk ya. Napa nggih? Iya, aku iket biar tak batin aku melu Mas Cahyo iki ra kuat atiku aku. Sampeyan kuwi salah. Rupa kuwi bakale nyuwun sewu lho Mas. Ngene, rupa kuwi bakale suda. Rambut putih bakale mesti mulih, untu ompong bakale mlebu bolongan ngerong, untu apa pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciyut. Saranduning badan ki nek sakmene kenceng. Kowe lak ora ngerti to. Apa wae sing dumunung ana ing saranduning badane manungsa ki mesti kabeh mlorot. Kulit lho kenceng. So nek wis tuwek ya mesti kisut. Ngono lho. Mesti mlorot kabeh. Mripat ngono ya. Mripat mesti sok ya mesti mlorot ngene iki. Lho. Alis ya mesti ndledek. Deloken pipi nduren sajuring ya ndledek. Lho. Wis sudah terbukti bojoku ah. Lah kene. Bojoku mbiyen jaman sing umur kula rabi kan bojo kula umur 12 tahun, Pak. Lah kene ngerti. 12 tahun menika kula umur kira-kira kula 33, Pak, kula biyen. Kok nemen bojomu? Kace adoh mergo ya mbuh wong bojoku pas ben Pak Demise wis akhire seneng karo aku lho. Ngono. Pundake rajung Mas ya apik. Apik. Melorot. Saiki wis melorot kabeh bojoku. Melorot kabeh. Wis sakmu wis gak terusne wedi ya. Lah kula kuwi. Ayo jeng. Sini Pak. Minong. Sambung wanci dalu. Nong. Oh nggih. Ya. Langsung nggih, Pak. Hah? Langsung. Wis dibawani ngono. Aja langsung kamu koprosik kok piye ngono. Nggih. Bocah kok saya ayu. Aku lek roh awakmu mulih bojoku kudu tak tekek ya aku. Bojomu ndelok nang streaming lho. Ki lho WA karo aku mugi sukses masih ndelok streaming lho ki. Tegese tak tekek jempole ngene to. Gini. Oh kopi jeti. Aku wis di WA lho. Piye? AWS MSM. Artinya Awasi masmu. Tak balesi to, Pak? pripun? Oka. Apa kuwi? Oke aku. Oh iya. Kowe tak WA to kowe? Piye? OJ NG OMG aku. Apa? Aja ngomong. Ah iya. Lah Jaga kula terus rahasia. ngomongi no. Pripun? Kula balesi melih. MBK TKO. Apa kuwi? Mbak takok kula ngoten. Ya kowe ya tak sauri no. Piye? MNG AI. Apa kuwi? Meneng wae. Lah niki kula omongi. Diomongin nek. JOKNG. Apa kuwi? Jo nganti konangan. Heeh. Kok Ya aku ya DLK kan. Apa kuwi? Delik-delik no. Lah kula sauri to. piye? CHNDI aku no. Apa kuwi? Cah ndi aku. Iya. Ya tak balesi to. Piye? TKRN aku. Apa kuwi? Takran aku. Loh. Elekno to dilekne ngangge piye? Gak iki kok jlutunge nang aku neh iki. Gak. Wis ndak nembang kowe. Krasa aku san. Wis gak. Iki muni ngono, iki live streaming lho, Gus. Bosok tenan aku. Kanthi HP-ne ditahan nek cilaka ya. Tahan piye udek iki dicemplungne kopi kok. Iya mangsa. Kok akhirnya terakhir tak WI. BJMUD SK kaya ngono. Bojomu dhisik aku ya. Malah dicetakne ora.
Oh, kene to mbiyen sampeyan. Demit. Wah, ngeten lho Gus, pangapunten. Wong ki ora ana sing apik. Kabeh kan wis sejarah Kabeh iki mesti nglakoni elek. Wis to mbok apa wis sing dilakoni. Ora ngomongke kuwi tataran budaya, ora ngomongke tataran hukum. Semua itu ada kesalahannya. Mula nalika rumiyin kula nate omah-omah teng Takeran. Iya. Bojo kula niku anake Kapolsek Nguntara Nadi. Kapolsek apa? Babin Katipnas. Wong ora tau aku babin Katipnas kok. Bang didelekne Kapolsek. Del apa akhirnya ya meninggal lho. Lah iya nek nate omah-omah ngriko. Lah ning jenenge takdir niku ora ngerti. Jodoh rezeki pati derajat lan pangkat sumindhe marang kersaning Gusti. Ndelalah kula terus entuk gandengan Ponorogo. Ponorogo ANKSTU. Lah kuwi lho. Anake sendu. Wih, dalang pepundhen lho dijangkar ngono. Ki sendu anjenane kene tak batin ki sendu. Ndang nembang Mas ki penak. Nyatane saiki ya RMT. Lah romantis. Romantis. Tapi sampean taruh dulu GGRN. Apa kuwi? Gegera. SBB. Apa? Sebabe. Ah ya CLK yo. Apa kuwi? Celutak. Aje. Apa kuwi? Aja. Oh, NK kok. Apa? Enak ya. Oh iya. Guyon wae nduk. Iya. Boten iki guyon Mas, guyon bumbu. Bumbu guyon. Wah niku sakniki. Padumu wedi ya. Raimu lho. Wis taduk modele lek ademu tukaran karo bojone kok seneng iki piye kok? Seneng piye? Arepe dilungsur raine kuwi lho. Kaya tega-tegane ora. Sane, aku dadi adi kurang apa? Kaya winong iki lho, CTK. Apa ki? Cantik. Ini ya cantik. Tembang ndak? Nah ngono lho, dhewe iki sing akur ngono lho. Dudoke yen pake iki nyeluk kliti-klutuki karena dagelan sing solid, ora tahu ada pertengkaran. Betul. Kok Sesuai solid Nah. kayak kompak. Kompak. Kayak kompake timnas Indonesia. Lah kuwi lho, nyatane menang. Iki nang ndi dagelan iki mung congkrah wae. Awake dhewe kudu rukun. Nah, Sing bertahan iki aku tok. Lho. Aku mbok woi pira-pira tak tompo. Balik kotangene ya 3.000 oke aku. Boten Pak, boten. Kuwi kurang ngapusi. iki malah do mbukake wadine dhewe-dhewe. Mucluk edoane ora. Guyon Pak sak guyon iki. Ya sing rukun Ayo nang, dandang gula to. Nggih. Ini Mas Plutuk ini Mas Plutuk. Guyon banget. Bindeng mboten napa-napa nggih, Pak. Ngono. Bindeng. Eh? Bindeng mboten napa-napa Anu lek nggih. bindeng ngene lho, ilmune bendak bindeng ki ilmu jedidet nang. Ayo. Ya. Mas larase iki ya. Gong limo iki. Iki kebijakane Pak mula ngene iki lalu lintas tertib. Mula diwene ngono kuwi wong nyabrang iki lak lho nunggu ngono kae iso tertib. Pindho. Ping. Ayo iki. Kebijakan Bapak Maidi ini juga mengutamakan keselamatan warga masyarakat Kota Madiun. Lah tenan to, Mas. Mulane iki kan tondo nyabrang to, Mas. Nggih. Dige kalem, dadi masyarakat ki ben ndak tergesa-gesa yen nyabrang. Mulane deng dong deng dong. Iki masyarakat sing kalian. Dong deng deng dong. Nyabrange ben. Ting dong ting dong. Kalem-kalem wong tuwek barang ya iso kalem. Dong ting ting dong. Apik. Iki beda karo wali kotaku mbiyen. Piye, Mas? Penyeberangannya dige cepet nadane. Piye, Mas? Dadan nanti akhirnya Terus kaya wong konangan ngono. Iya, Wali iya. kota ngendi? sik golek wilayah. Lah ngomong. Ayo ngomong. Iki Pak Santoso mirsani lho. Sik golek wilayah ngono lho iki. Itu wali kotaku. Ngomong ngene wae sesuk celuk aku. Ya nang. Wedi deh. Sun ingkang anggarwa
yen ndak rasake ngrungokke suaramu kaya kadudut sakjroning atiku Diajeng Winong. Mbok kowe kaya lampu, aku sing bisa dadi kabele sing iso nyawiji menehi setrum marang tresnanmu ya Diajeng. Napa leres mekaten Iya. Mas? Upama sampeyan sing dadi kembang ana ing sak ngareping kantor bali kota, aku tak sing dadi pote. Merga kembang tanpa pot, pondene padha karo tresnanmu sing ora tanpa wadah. Mula aku iso dadi wadahing katresnanmu. Aku sing dadi banyune, Nduk. Ngopo? Dadi sing ben kowe subur. Ora gagas. Ah, apa lu apa-apane kok wis kok iki. Aku ya benci karo sampean kuwi lho. Lah, kenapa? Ya kae lho karo masmu Oh, kae. lah, to. kenapa? Ya. Wong wedok ki mbok sing lemah gemule ngono lho, Nduk. Tuk, bareng iki pilek aku malah kelingan bedhekan ya lho. Pripun, Mas? Mudune alon munggahe cepet. lho. Napa menika, Mas? Umbel. Kae bedhekan ya lho. Apa kae? Mudune alon munggahe Munggahe cepet. cepet. Umbel. Ngono cepet kamu gawe. Ora umbel tok. Apa? Iler barang kok. Iya, Pak. Dia kenane kritik iki pas tanggapannya. Tenan nek kuwi. Anu Nduk nembang ya, Nduk ya. Ambeng ning Jepara lha kok tak delok ning lha kok jol. Kayak munggahe mihun. Kuwi asne iblis kok iki, Mas. Ora ganjingi lho bocah iki. Yo no. Wang bagus ngreruje wae. Kula iki mau dalu dimulyake karo dalang saking Jawa Tengah. Kabare tanggapan teng Teng ler. Jepara, Pak. Ah, nggih. Mau dalu teng Jepara. Lah niku sebagian besar nggih termasuk wira pradonggane panjenengan. Nggih. Sing nika nyaron nika. Heeh, Mas Imam ya ono. Mas Imam nderek ngrika. Wah, ngeten, Pak. Gayeng. Wah, gayeng dagelan saka gegrujuk banyu udan barang kok iso. Sangke mati lampu nu enten sak jam setengah. Lho. Elok, Mas. Elok opong, potongan bayaran dipotong 2.500. Ra nyenengke to kok iso. Utuh Pak, utuh. Kok dirungan tenanan kok dikira. Wedi. Aku wedinan aku. Malah saya mau gampang streaming wedi aku. Wis TikTok barang. Nang. Utuh. Prandene Apa dong? meksa suka jebul nimas uga nanggepi. Aku di WA garwane Mas Klidik. Kaya lho kok ngono nek. Mas Dalang tulung aja entuk nyekeli sindenmu ya. Nggih, tak sampene lho. Profesional Sinten niku? kerja. Sinten? Ya. Garwane lho Mbak Anjar. Iki aku ya di WA karo Mbah Wondo iki. Apa ndos sapa? Romo jenengan. Mbah Sukron Suwanto. Piye piye Nggih, Mas Mbah Sukron Suwanto. Duk, engko lek mulih cangkingno bantalku sing ketut ning kotake Mas Cahyo. Oh, Apa enek to, Kum? bantale Mbah Wondo iki. Isin. Weh, lah muni neh. Lah aku di WA karo Pakmu malah. Pak Bambang. Piye, Mas? Lah wis itu to. Sampun, Lah Pak. kok nomornya sih aktif? Mas Dalang tulung anakku salah siji kon nusul aku. Kowe sing garai kowe iki. Nyapa to? Niki lho, Pak, kurang ajar. Sing mare ya kowe Kowe kuwi nang koclok e. Lah. Bapak makame bapak karepmu mbok apiki. Lah kok nandur kembojo mbok tengah. Lah nyapa? Akhirnya bapak bengi ngimpeni aku. Impeni piye? Tuk, jebolan kambojone sing nang tengah. Terus Bareng dicep ning kritik nang tengah, pake gampang keri. Akhirnya tak pindah ning ndure maisane. bot pindah ndur mesan bapak sesuk ngimpeni aku kok. Piye? Le, masmu ke keranjingan. Lah kok iki dhuwure bapak ditanduri kembang kamboja jabutan. Lah nyapa? Akhire susu tak jabut kae. Lah nyapa? Lah mbok wae kamboja gedhi malah sinyal sulit kok. Mangsamu. Padahal tak pasane wifi lho, Pak ya. Waduh. Gayane melu lek nyekari ngene iki Mas, nek nyekar. Waduh, Pak, sepurane sing akeh. Aku karo Klidik ora iso ngindangi sareamu ya, Pak. Matamu iki lampu iki.
Iki tak ibaratke maesane bapak kae. Ora kowe lek banyol to iki. Nggih. Heeh to. Lah waduh Pak piye Pak? Terus aku yo nyawang Mas. Bocah iki tangisi sapa aku. Lah kok jam 12 bengi. Lah kok tulisane maesane jenenge Sinta ngono. Terus kok eling. Iki tak elingke no. Mas, sampeyan iki jane ra ketok apa aku ngono. Iki delok to maesane tulisane Sinta ngono. Ken oleh mburi. Bapak ning mburimu kuwi lah aku ngono. Sing kurang berpengalaman kowe. Ngapa? Pak iki anggere jam 12 bengi gendan karo Sinta ning ngono kuwi. Kaitan ngono kuwi. Sing ngeterne Sinta ya iki. Ora, iki lak dagelan to. Nggih, Pak. Wingi iki pas nyekar poso, kuwi kisah nyata demi Allah, demi Rasulullah. Kula nyekar teng daleme Bukesi Medion ngono. Tulung Agung, Tulung Agung sono. Omahe maratuane kok lali. Medion ngene karisma ya, kleru aku. Ngene ustazah. Neng Tulung Agung e makame sapa Bukesi? Mbah Buyut. Mbok Katul karo Mbah Suyut. Anake papat dijak kabeh. Le, ayo ben ngerti karo mbah-mbahmu. Nyekar ngene Mbah Suyut karo ngene Mbah Katul. Lah ngerti makam iki langsung deprok. Waduh, Mbah Suyut, Mbah Suyut. Nah, aku ngelekne nek tulisane kuwi Mbah Katul lah. Kuwi yakin tenan lek kuwi. Kowe kakek ndelok Sinta karo Jolego kuwi. Lah iya. Jan Yukesi wis ra bleset. Ayo to sambung rasa. Ayo. Nanging wanci dalu. Iki lho Le, Mbah Suyut. Mbah Suyut. Mbah Katul. Oh, Mbah Katul. Aku malah Sinta sih Mbah Dedek. Bijane malah kaya Pangan sapi malah. Wis. Ya nak. Tan ana ingkang rubeda. Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti. Pilek kok tambah apik suaramu. Serak-serak basah. Patuk. Minumlah sarung atlas. Sarung atlas diminum. Teko ana Apa? sampean dek iki yo tuku sarung porang. Kowe telale ngono tak ajak ngene. Nyapa to sampean kok mesti salting nek aku. Saya itu tidak ingin hubungan kita itu diganggu dengan orang yang tidak penting gitu saya. Oh, siapa? Konoan gitu. Ana hubungan to. Saiki nek jujur atimu, lehmu nyawang aku adine karo kuwi masku. Milih endi, Nduk? Jujur. Kowe. Disekseni Ayo. wong Medion. Nah, wis aja dadak wedi-wedinan. Langsung transparan. Ayo. Ungkapkan apa yang ada di lubuk hatimu yang paling dalam. Lah kuwi, ayo. Nek kula jane senenge sing anu rodok lemu, dhuwur. Aku. Rasa mel-mel. Lah aku lemu. Iki wong loro. Wong loro to. Kok melu-melu ku nyapa? Aku lemu wetengku isine gajah. Oh, ya iya kuwi. Mbak tato gajah to. Yes. Oke, aku gak. Ya wis sampean ning kono lenggah. Gambarmu. Gambarmu gambar gajah ki lho. Mbah Suyo tok ayo. Mbah Katul. Uga Masuk. sing gedhe. Kosek. Entan ana buka kendang sik urung muni gamelane ngenak ngene iki ya apa?
Kaya ketok-ketok. Kendange sik saya tade tlung-tung ngono. Awakmu ora ngerti seniman iki kaya ngapa? Piye? Seniman iki ngene iki. Dadi sadurunge kene muli iki batin wis mlebu. Waduh. Kowe nek arepe Jumatan nek mesti jamahe teko sik ya. Jamaah teko Makmum dhisik. teko sik. Teko sik. Ngene lho. Iki ra nutut ya ngene iki. Wong kok luas tamu. Noni noni nona noni ngono sih Mas yo. 3 4. Neno neno noni. Sing Yo ndisi ora apa-apa tempomu ora pas lho. Ayo ning ngene lho, antarane sabetane iki ya antarane olah. Lho iki lho. Golek sirik iki kaya kowe iki. Wiraga wirama wirasa. Nah kuwi lho Mas. Raga taten iki mati ya raga iki. Aduh. Tenang. sing gedhe lamur remut mas papujen jajan Aku yo cara perasanan Mas ya. sambungku mung wancinalu ngerebit dosanimu Oh enak. Kang Mas Kang Mrak tetesaké murid lestarine tan ono ingkang nyeruwe yen akibate remu ing atiku iki yen banjur ngilingi bocah telu Apa tenan sida dadi cah tekan dikobok Ngeten iki upama lho Gus. Pripun? Panjenengan lenggah ngasta nggon pedalangan lak pun trep. Trep. Niki ingkang nembang. Leres. Kok nganti panggung ki kosong berarti kurang-kurangi dalam pengisian panggung. Iya, ketok sepi Mas ya. Nggih no. Apane kendangane iki laki keroncong. Genrenya keroncong. Mm-mm. Paling tidak lak mesti ngeten iki lak duwe improvisasi napa ngoten to. Iya. Ah ngeten iki waduh lemah ngeten iki. Seniman lemah ngeten iki, Pak. Duh, golek Mangsa dhuwit sing tenanan kene, munggah kene. Nggih, Mas. Oh iya. seniman iki totalitas ngono lho. Tak dapuk ya iki ya. Nggih. Kuwi dadi selo. Yelo. Bas betot apa selo? Selo. Oh, ayo kene. Selo sing gedhe kae bas betot. Betot. Lah kula. Awakmu bas odot. Kula sing nabuh mawon. Heeh, iya. Oke, Iki oke. selone awakmu sing Oke. musisine sing nabuh. Kang nyanyi niki nembang. Ono. Oke, siap. Sik tak goleki alat ben penak ngene. Nah, dadi klitik betot selo, bluthuk, aku tak betot winong. Ayo. Nah, iya apik tenan selone larang iki. Coba sik suarane. Anu ta wi dilaras sik dikenceng sik. Pendho lho ora. Ah, untirane ning dhuwur. Ah, ngono. Sik dobel suarane. Enak lho iki ngeten iki. Iki jane selo apa beruk suarane. Sing ngendang kae. Aku kelingan Sing ngendang. tanggapan ning Kalimantan suara beruk.
Ya, apa? Coba sih. Tenang. Mendah baya yen kasita urip lan nandika mesti jaran lair putri Sulestya terus bisa nyuara dika kang wis rono. Ref nong ref. Piye? Ojo kenceng-kenceng pedhot lho, Duk. Lah ora apa to? Kendhuy lho. Wis pas. Gila nih. Iki Mungkin ketae sini bragas ngono. ketae arep ngambowino dilampiaske aku. Selo omong piye to kuwi? Selo omong ae ora. Ayo. Ya nang. Ayo. Ayo. Selone iki ora. Ayo. Ya nang. Remuk ing atiku iki yen pancen ngelingi bocah tahu iki napa benar sita dadi Bat. Tepuk tangan untuk Pinong. Wah. Jan kene ra. Ayo. Dadekne apa? Lewu betot kesenengan kok mangsane. Nggih, sami-sami, Dik. Nggih, Panjen yo neng omah kulino keroncongan wong loro. Nggih, kula. Pak kula alih niki riyen ya pengamen kok, Mas. Wis nyekel gitar kula ya cuk, niki nyekel selo kula ya. Sing cuk. Oh, ngamen ning daerah ndi? Blitar rikono kula. Tahu kula ngamen nenek mobil iki abang. Terus? Niku nek gak salah mbiyen Mazda, Mas. Tak ameni ngene iki lho kok kula jaman mbiyen duwe 5.000. Basa dibuka niku kancane lah kok Mbah De Sukron Suwanda. Bapakku. Saestu niku. Diparingi nama dia. Nggih. 4.000 tapi njaluk susuk 4.500. Tenanan jenenge proses itu membawa sukses, Pak. Heeh. Nggih. Yo neh genti. Nggih, Pak. Nah, saiki Mbak Dirgita dan juga Mbak Dian Munasiroh yang dari Madiun Pilang Genjeng. Supate, yuk. Aduh dek aku sing luput, aja pijer prangat prangot. Wong ayu tadi samrawut. Aneng kali nggawa pancingan, wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan.
dadi atimu ora kowe wis nesu asasar bebek Disasar mari asal aku dewek mon besok gak lagi. Niku sing sebelah mriko niku Mbak Dian saking Pilang Kenceng. Madiun. Nggih. Niki Mbak Birgita saking Kota Tahu Kediri. Oh, nggih. Pas to serasi to. Nggih. Niku Sitok. Nggih. sitok ing riko sitok ing riki nggih Pak No sepasang no. adil lah ngene iki Mas Cahyo ki pengertian nek kaya mau ki mesti dadekke congkrah derdah ngono wis bagiane kono nah Mas Cahyo kalian sinten Dalam kali Bu Kesi. oh nek sarimbit ngoten nggih Bu Kesi leh Nggih, Leh Mas nimbali Cahyo kali Bu Kesi. nek nimbali nggih ngoten Bu Kesi. mboten Bu Cahyo Nggih kali Bu Cahyo no. wah blesek Lali aku. Sasi yo. lah Ya, sorry. kagem benjing mawon Oh, nggih, ngapunten. nggih Iki sapa? Birgita. Birgita. Iki awakmu ya harus menyesuaikan diri terhadap lingkungan. Lek wis Birgita, awakmu gantinen tap. Taps campur. Kan wis Birgita. terus Awakmu tap apa ciu apa ciu. Lah ya taps campur kuwi. Cal gundulmu. Cakep. tegese ngene lho Mas, Birgita itu adalah birahi. Aduh. Omonganmu medeni ora. Tosik to. Bahasa birahi ku ora kok teges secara konotasinya jelek enggak lho. Birahi setiap dia memandang saya. Nafsu budaya. Iya, Bergi giat dalam mengemban amanah menjadi pelaku seni khususnya ana ing nggon sinden. Ngono lho. Taat kepada orang tua. Mula iki iso sukses ki mergo apa? Giat mengemban amanah pelaku seni, tur birahine ning gone budaya ya dhuwur, taat gone wong tua ya apik. Mula suksese anak kuwi gumantung dongane wong tua, Pak. Nek aku apa Mas Liduk? Mas Kluduk. Jeneng sampean sapa? Dian. Dian Munasiroh. Dian ki saka tembung di antara wanita cantik di luar sana tidak aku cintai kecuali kamu. Kita ya kentir saiki. Telaten ono, Telaten apa kene? Komplite Dian Munasiroh. Munasiroh. Kowe iki nyedek rono lho kok iso ngulek. Wah nyedek ngono. Aduh. Sikilku mau itek iki lho, Mas. Kuwi lho gandenganmu kuwi lho kok. Mu ki saka tembung mukamu cantik di hadapan saya, Kak Cahayu. Makasih. Nakal ora apa-apa, sing penting atimu tetep kanggo aku. Mudar iki Rohmu kudu mbok pasahne karo sing nggih urip. Mergo jasmani tetep tak jaga, rohani ya kudu tak jaga, mergo jodoh rezeki pati iki Gusti Allah sing ngerti. Dian, Hana Caraka data sapa? Doki saka tembung dodomu apik. Iya. Ngene ya, Dik. Iki kowe lho rono lho kok. Sampean karo Om Klitik, Iben karo Om Plutuk. Gede dhuwur karo gede dhuwur, Pak. Terasi. Cilik modot tetep cilik modot. Ya modone dhewe kok iso. Dipun dawuh napa, Gus? Iki lek seniman. Nggih. Jenengan kabeh berempat seniman. Siap. Gandrung cara seniman nganggo tembang. Wah, lah yo. Pelok, engko bacutke Lintang Asmara. Panggah. Sabar ya Yan ya. Iya yang. Nah, niku lho. Ngono yang tak tetep sayang karo kowe yang. Yam tilam ngono ya. Ya. Yan tilam. Yan. Duh wong ayu Ganti kuwi ta aja. pepujaning ati diajeng Dalam Kang Mas. yen aku nyawang gumuyumu kaya-kaya kowe nyimpen sakjroning atimu apa kowe duweni rasa tresna marang aku diajeng Kula sakmu biasa ae to, Mas. Pokoke ngono. Kata ora seneng ngono lho. Kok Loh,
Iki cangkemku bar tak ngetok bobok-bobok. Terus sesuk-esuk mambu sapa sing nget iki. Dinget neh. Ya angkat tanganmu pusing men sing tengene. Kowe iki aja ngono, paling ora ki bektimu nggone Pyai Kakung ki ya didudokke ora ngono kuwi. Nek mau nyandak mau piye? Nek mau nyandak piye mau? Ngene iki lho. Wah, kleru kuwi. Lah piye, Mas? Ora ngono. Kuwi enek tata carane ben ora nyinggung piye rasane Pyai Kakung. Piye lehmu nyekel piye mau? Bah, kleru. Oh, lha kudune piye? Gawe tata krama subasita sopan santun adat ketimuran. Lehmu nyekel piye? Ngene. Ah, kleru ora ngono kuwi jajal. Balen ana piye jajal. Nek ngono kuwi jenenge kowe ora ngerti unggah. Malah provokator. Oleh provokator kowe akhirnya ndak terjadi infrastruktur. Oh, sekelingan. Kaya ngene wong nandang asmara Hup, apel Mas Kluthuk. Wah, iki luwih gandang suarane. Gandang apa? Adan dek diroyok wong akeh kok iso. Ya. Pandi iki. Apa ta? Apa ta? Oh. Apa to salahku? Kok salahku piye? Apa to awakku dhewe? Lah ya awakku salah. Dewe. Kayak diwangi lho iki. Iya, Mas. Salah ringkas. Aja diajari ben dhewe. Duh dewa Jawataka Wah, romantis ya iso ngono. Ini lho, kalahku mek nggon ngene iki lho. Rupa entuk. Ning kono ki iso capcup ki. Aja kalah no karo kalah apa wani kok nek nganti capcuk bojone. Ya. Welas. Sensah dilarai tok yang bae. Latah. Welas somring awak Sing kowe jan temungkak. Ayo. Kata yo kemol. Mentolo ngelewek kok aku lho, Pak. Piye? Tak lewek. Kata-katamu gila nih ya. Pero ngelewek ki ngelewek kata-kata ngelewek ki gerakane pira to? Wah. Kowe dik ayo. Besok kapan? Lidik, ngedungi aku aja latah. Pengen neh. Aja sok colong jupuk darbeke liyan kowe Kakang Mas. Nanging ki wis Iki lho wis krana entuk mandat saka kakangku Cahya Kuntadi. Dimas. Ora teges aku ki lancang. Ning aku njaluk sepisan cakepan ki kanggo aku, Cak. Belum. Yen panjenenganmu tetep belot. Nyuwun apa sing dadi kekarepamu? Besok Ya apa iso. Lah wong iki wayahe srempek kok iso bawa mbok teruske. apa? Ing papan kene ra ana liya sing peparing ya mung Ramane Gusti Prabu Cahya Kuntadi. Wondene kowe ora apa sing didhawuhke ora kepru. Yen iki wis gandengmu, iki wis gandeng aku. Hananging Kurang dhuwur. Wis, cukup. Birgita karo Dian mundur sik. kakak Enggak sik. kakak tenang. Iki lak kota pendekar, Kakak, kampung kakak. pesilat. Buat, ini, Yo, Gang Saranji, yo. Ah wis bapak ngambok duwe to apa? Garwaku genduk Birgita. Birgita. Nun inggih Kang Mas. Aja ado-ado marang pun Kakang ya diajen ya. Grise kon gawake. Nun inggih Kang Mas. Sawetara aku ndak ngadepi mungsuh sing kudu jongkeng kawibawanku
sing bakal mengku sliramu Diajeng. Nggih Kang Mas. Wah, iki. Adi. Yen pancen kowe gagah pideksa lan satriya, ayo adepono calon bojone Diajeng Birgita. Omonge kapan guyu tok iso. Yen menawa kowe satriya dudohke kowe apa aku sing bakal tumpes ana ing papan kene. Yen kowe bakal entokke sapa sing temekaning pati. Digoleki wae. Joko dudu. Ya Wis ra ngangge kuwi. Hari gelut to kuwi. lho, gawe iki. Oh iya no, Diajeng. tawa pendekar kok ya. Nggih Kang Mas. Yen samangsa-mangsa Katok uswek kenae metu. yen samangsa-mangsa pun Kakang bakal tumiba peperangan ing papan kene. Ndak suwun aja nganti ninggal ragaku ning papan kene ya Diajeng. Mboten Kang Mas. Dian weling entuk. Wene ya. Sing apik to. Aku ya leweken. Dunganipun Kakang menang ya Diajeng. Iya Kakang. Iki bojoku dudu mbokku koclok ngene. Aja mesam-mesam tak cipok mborok malah. Kuwi bojone sing nyaron. Biayane ning dhuwur panggung iki ya Bojomu ya? profesional. Lalu Dongakne no Yan. Dongakno. Kang Mas. Kang. Aku. Kang Mas. Kang Mas. Muga-muga Muga-muga panjenenganmu panjenenganmu bisa lepas soparanmu. lepas soparanmu. Jembare kubure. Jembare kuburmu. dongane bongko kuwi. Wis gelo to, Mas? Ayo ing papan kene bukteke. Diajeng aja dado marang kula kae Diajeng. Kowe lenggah kono Diajeng. Nggih Kang Mas ya Allah. Angel men. Bukan dadamu sing ngumpul. Wes. Dram mulai. Ais! Ora ubah. As! Tuk. Kembangan kaya silat kae. Kembangan. Wah, dan bukese untuk hiburan, Ruk. Gowo wiyu deh. Jalukno pangestu ya ora apa-apa. Sing guyu ben kono. Lah ngopo? Ditangga pemelu guyu. Ayo aku tambahno 50 engko aku. Ayo, tak tuku sepatumu engko ora apa. Oh iya bakal sepatu aku. Aku bakal sepatu. Iya. Yen pancen kowe sakti. Delengen apa sing ndak cekel? Ayo, iki gamanku. Endi gaman? Gak duwe. Satrio ya. Iki sedina oleh 250 aku deh. Ais! Oh! Ais! Hop! Luwara iki. Atos sik. Atos. Tuk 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 tuk. Waduh. Kakang Mas. Jebul aku sing kalah ana ing papan peperangan kene Kakang Mas. Apa kowe pengen tak ecek neh?
Yen pancen kaya mangkono, kabeh ndak pasang. Lumpuh! Waduh, kakak. Wah, tabrane mati. Loh, kakak Mas. Lah kok sampean melu lumpuh? Lah sak grup jadi. Sik, sekarang sithik perang bar kuwi enek koprole yo, enek koprole. Ndak iki bar jlungup lebos. Kota apa iki jenenge? Kota Pendekar. Pendekar ketoke. Sapa ngerti Pak Maidi mei lek ulang tahun. Ndak iki bar jlungup. Ora apa-apa golek dhuwit kudu wani rekoso nyenengne wong akeh. Nyenene wong akeh nek korban das barang apa? Ora apa-apa ngono sitoke dingeneh. Oke. Kan pembukaan toh, biyen ngasto, saiki kan lengser, Sempurna, besok ben perangi salto, besok ben lek Pak Maidi ngastone ning kene. Enggak nek, perang nek. Ning paling ora ya didoi sithik lah, koprol, ora kirang separuh ngono. Delok YouTube ae, delok YouTube. Timbang sampean kok tak ecek Ora. sama sepi ngono berarti apa? Sepi nyabrang ngapot teh. Oh iya iya. Dia pinter lah gitu Mas Susi.